Hai guys, sebelum kalian tonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe di bawah video ini sampai jadi abu-abu. Dan jangan lupa klik loncengnya, agar ketika ada video baru, kalian tidak ketinggalan. Terima kasih. Cinta dan kasih sayang berdua, melagu asmara bersama kita lewat sang malam, menghitung bintang-bintang yang bertaburan di angkasa. Kuya Menendi. Aku ki ameh mulih. Mbok kosek to delok engkas, wong tutuk. Wis ping papat apa ora kesel? Kowe ora ngerti perasaanku wae. Aku ki lelah. Aku ki mung njaluk hakku sing dadi pacarmu. Kudune nek dhewe ki ra ngene iki, Dek. Nek dhewe ki rungsah. Aku ngerti. Tapi kowe pernah ngene karo wong liya. Aku mung njaluk jatahku. Nek kowe ki tenan sayang aku, kowe ki ra bakal ngerusak aku koyo ngene iki, Dek. Ayo mergo kuwi aku sayang kowe. Aku wani ngene iki, yen ora aku jijik sama kamu. Secara tidak langsung iki kowe marake aku rusak. Kowe pengen aku rusak, kowe pengen masa depanku hancur. Cowok jahat kowe. Tenang yo, aku isuk bakal nikahi kowe. Ora bakal ninggalke kowe, sementing kowe manut. Ah, kabeh cowok iki padha wae. Aku iki kerep krungu kuwi, bullshit. Oh. Aku minta maaf ya, mending gak ini. Aku terus menyesal. Gara-gara kenikmatan sesaatnya, aku iso lali segalanya. Penak rapopo to, kowe sebagai sahabatku, mbok ngekei aku saran sithik ngono ya. Ben aku ki iso nata uripku. Ya wis mbok ora apa-apa wong ya adik kekancane sekecilik. Aku ngerti elek apikmu, kowe ya ngerti elek apikku to. Ya tok, ora apa-apa, sepenting kowe ora kecewa to karo aku. Nek kecewa ki ya ono mbon lah apa ya karo kanca kental arep apa nesunan suwe-suwe. Nah yo ora apik to. Ya juga sih, bener tok. Ya intine nek kowe arep dadi apik ya tak dukung mbol. Wong yo kene aku ya terlalu gegabah nilai kowe to. Suwon tok. Wes iso ngerteni aku. Iya, Mbul, padha-padha. Sik jelas adik dhewe aja nggo sama sa depan anak dhewe gara-gara nikmati saat. Oh ya. Masa depan anak dhewe ki iso adoh. Wong ya adik ki ya urung digawean, urung iso bahagia ke wong tua. So kadang kita iki ra iso ngerteni awak dhewe, wis dirakati, diopeni, ning kok ya malah nakal. Oh iya, so kadang anak dewe ki rasa ngerteni. Wong tua anak dewe ndak dino, banting tulang, merantau ngumpen anak dewe. Ning kok adene malah randalan, ra cetha. Nah, kowe wis tau ngakei wong tuamu apa? Nah yo urung tau ngakei to. Padha, aku yo urung tau ngakei. Iya yo. Saiki ade janji. Aku sukses, kowe sukses. Janji. Janji. Oh, lagi kamera lo. Wis ping papat apa ora kesel? Aku ki mung njaluk hakku sing dadi pacarmu. Aku ngerti. Ah, apa? Rama. Kowe iki ra kita lali. Kocok kuwi. Aku ya ngerti. Ayo mergo kuwi aku sayang kowe. Aku wani ngene iki, yen ora aku jijik sama kamu. Secara tidak langsung iki kowe mak lali mas lali. Ah kabeh cowok iki padha wae, aku iki kerep bullshit. Kerep apa ya?
Kata perungu. Kata perungu kuwi. Ya. Kowe ora apa-apa to? Bih lali. Semua. Ya mbul ora apa-apa wong ya adik iki kekancane wis kecilik. Kowe aku ngerti. Aku lagi mau mikir. Yo ini men, aku harap dari apa? Aku yang dukung bul lah. Apa apa apa? Lali lengwi. Apa keneng? Tapi lali sak pelangan, yakin? Ya wes dok, wes. Apa? Subur. Oh iya. Kadang awak dhewe iki ora iso ngerteni awake dhewe ya. Wis makal di es. Wis diopel. Kadang iki adhe iki ora iso ngerteni awake dhewe. Kadang kita iki ora iso ngerteni awake dhewe ya. Wis dilakati. Diopel.